Malah kowe iki bareng oleh abang-abang ngono modelmu kaya ngono kuwi. Kowe iki bareng oleh abang-abang modelmu kaya ngono kuwi ya. Ren, Ren. Dalem Iku sing ngendang apa yang nyedek rono? yo kudu atraksi pengen kowe. Sing ngendang Sarto karo nggawa kendang. Lah. Satu Luar biasa loh. Olah Ini Jan, penontonnya luar biasa tak akoni jempol. jempol tenang. Apa ini? Harap tenang dulu penonton. Desa Karangwaluh, Bos. Kowe adoh ditangkap marah teko Karangwaluh. Kudu apa dudone solah karo atraksimu iki sing tenanan. Gue mau tenanan. Gue mau tenanan. Tenanan. Tenanan ini aku lah abangan iki udah tenanan. Sak menika wau asmane sinten? Bapak sinten? Mulyono. Diparani. Diparani. Bapak Mul. Mulyono. Mul sapa to? Mulyadi. Itu tekono. Berapa Bapak Mul nggih. Ibu ana. Boten. Oh iso. Sore iki Gus istimewa. Udana liwat tok. Tapi alhamdulillah masyarakatnya iso kumpul neh. Ngene iki lho. Membuktikan lek masyarakatnya guyub rukun, reokan udan sedilut, mlumpuk neh. Ini membuktikan bahwa masyarakat Karangwaluh kuwi ayam tentrem, adem. Ya lho. Bisa Gus. Iki mang acarane apa? Reokan. Maksudnya acarane lho kok Kira reokan. reokan. Biasa mereka reokan. Ya biasanya apa syukuran, apa Dalam rangka apa kowe rara to? karo apa? Tapi kuduan Lah, reokan iso mata kudan iki lho. Aku ya lagi tumon iki ya. iya. Hidungane muga-muga masyarakat Karangwaluh Gus. muga-muga diparingi ayam tentrem. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Berkah barokah. Amin. Dan Nggih, hitungane. Napa Bu awe-awe ajeng ngangoni to? lah kuwi anake iki lho. Pedene iki anake sapa? Hitung kita. Ayo. Lah kok wira-wiri ae ngono. Bapakmu arep ngangoni apa piye? Oh, jajan kene iki luar biasa loh. Dhewe lagi duk-duk-duke wis diparingi ato Bapak Mul. Nah, M Murah. oh. Orangnya menika. Bisa to, Kak? Orangnya menika. L Langlung. Ya bener kayak gitu. Iya. Ayo langlung. Iki sing urung anu ki urung ketok kowe urung ngerti to siyambone Bapak Lurah sing ndi? Bapak Lurah. Bapak Lurah kene. Ya Ngenya kowe. sajake ora tenan to kowe. Kowe sing ndi roh kowe? Ora roh. Wong ora roh kaya macet roh. Ya, Bapak Lurah ki tak dodoi. Halo. Halo. Kayak duduk kurono lho, Jlong. Lah kono pokoke. Halo Bang. Jak iki yo ora-ora. Iki pokoke reokan sore iki senajan to rada kesuran ning digayane Gus. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Awake dhewe iki kudu dilanjutne nek Betul. ya Demak. jadul dicepaki semono bare. Ora umum. Saka playgroup TK, SD, SMP, SMA, kuliah SMK. Anu sampun manak kalih genten iki. Nggih sampeyan. Ora nek. Dilanjut. Ya.
balenono jajal balenono. Balenono adek nek pandang belajar. Kalau ke pate pengen toh. Aku ora ke pate pengen. Alah ora pengen aku. Hah? Ora pengen. Kowe kaya cah nom. Mangku jadel ya iso. Heeh. Jajan kowe lek kowe usum ya Alah mandak ngono ae ora Iso, wae. iso. Iso. Lah kok mangku rondol. Iso. Aja rondo. Lah nyapa? Jadel sampe nembane si Ang. Oh iya. Aku arep golek dhewe. Hah? Iki anake sapa? Ya ngono kuwi lho generasi penerus ya ngono kuwi. Iya. Saiki wis ngilang-liling cewek. Oleh gede tadi apa kowe? Yo, yo. Apa? Iki cara jadel iki ya jadel sempurna, Gus. Kowe kok wegah jajal sing nyambut to. Ora mateni kok nyambut. Ora apa-apa ya. Tung tung tung. Ayo. Ayo. Rasane Gak oleh nesu lho ya. Iya lama loh. Kamu jahat, Ren. Apa tuh? Saya kamu berikan pulau weling. Lah. Ya ngono kuwi. Kowe emang bagaimana ayu lho, gunaku sing teko tekei. Kaya ngono kuwi. Cara maca wedok ya ayu. Alah maca wedok ya padha ae iki. Apa? Kaya weling. Ngono kuwi to sing dijenengi anu jane Rainaga. Atur nyuwun. Jan luar biasa loh. Senajan no potongane kaya ngono kae ya to. Iya. Golane jan. Kamu Bos. Lah. Enak to Bos? Enak budhe mletek.
Oh, ya disyukuri ya. Sing maju yo kuwi yo. Apa golek neh? Ya golek neh aku ora trimo. Golek neh sing luwih penting ya. Sing luwih penting. Anu jatuh ra nopo. Ayo, Bapak. Yo. Iki kalau cara jadil iki kan murah senyum Gus, senajan to banci. Yo. Kengkes murah senyum. Kengkes murah senyum. Murah senyum. Gunaku mang murah senyum. Bisa gonamu juga Ren. Repa, sini. Repa sini. Gunaku ke ya murah senyum lho Gus, delanto. Alah saka kono. Entek tuh. Ya, ya sama kono. Ya, kamu kayak ekspresine. Ini Dek. Lo komo. Ya Allah. Terus apa? Lah kaya pitik doboli. Ya ben iso nyapo. Wah, iso jadil kok murah senyum ter egolane pancen oke. Lah ngono Gus, alah murah nak murah apa nih? Murah daging. Ya wis ngono kuwi disyukuri. Lho tak syukuri kok. Wong ini donya ya ngene iki Ren. Ana awan, ana bengi, ana cilik, ana gedhi. Ya kuwi pancen gedhi. Iya. Wis pas to? Wis pas. Cara bujure wis seronto kae. Pas tenan. Iki aku ya pas karo Repando ya pas. Lah cara tak gandeng ya pas. Gajah. Kowe nah, cara digandeng senyum mata. Ora apa-apa. Yo ngene iki lho. Wong iki manut karo wong lanang yo ngene iki. Manut yo senyume ning wong dhewe. Iya. Cara tak gandeng ki mlaku pas. Aku karo Repando. Ya, jajal. Mlaku ta. Kaya manten cara ngonamu. Hah? Gandengan halah. Gandeng. Ya tak asik wedok kaya tereso tembake. Wes dua. Bonek karo bojone dhewe iki aja kaya ngono kuwi. Disyukuri iki ya saleh sing apik. Iki ya wis saleh sing apik. Gitu. Iki cara ngegoli aku nang pas iki. Ya, jajal. Nah iya, ya tak bukakan bentakno. Ayo, Bro. Kamu di situ aja Repando ya. Wes jalan senyum. Go.
Cek, lawengi, cek, lawengi kok bangsa kaya ajanan kok. Oke jalan iso kok ya. Kok kamu kuwi. Ya ora apa-apa. Tapi lawengi lek bangsa ki kaya aku. Lawengi kaya duwe loro ayan ngono kok. Jajal balen ono ora sing ngangge kendang. Nah. Piye? Sret. Nah. Sret. Sret. Lower. Beh. Romantis paling tidak iki kaya aku karo le pandang kaya apa ya ngono wingi lho Bos lha iki domong kaya lara ancam Bos aku iki ngono kuwi ya pilihanmu Gus ya ora apa-apa aja disia-sia ya iya delok to ditatap wajahnya lagur guyu ae ha iki lho ora senyum ayo gimana ya ya iki dibalekne ya ayo